Kamija. Agung Setu Mas Bayan Gendar. Tong semono Nggih, mangga pepeleng. La ilaha illallah. La ilaha
ati eleke wis wancine padha nindakake adan wis kumandheng wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran monggo wong ayu salat dadi cakae agama limbang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoki tindak mungkar maghrib lan isya jakape prayogane ditambah salat sunah wong ayu aja sembrono Pak Tamijo ora perintah agama ngelingono ning donya wong sedelang sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa insyaallah besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wis wantene tansate eleke wis wantene padha nindakake adan wis kumandheng wayahe sembahyang tetapi wajib gawe pangeran mau wong ayu salat dadi cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoki tindak mungkar maghrib lan isya jakape prayogane ditambah salat sunah wong ayu aja sembrono Pak Tamijo iku perintah agama ngelingono ing donya mung sedelang sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa insyaallah besok munggah swarga insyaallah malam asik sayang Mbak Yati senaringan sidalaris makarya wonten daleme Kang Mas Sugeng maman wonten dong waduk mriki Dimas Nara GMC iya
Ayo Mbak. Rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani si dolares oh Mas Kari sak rombongan yo elok iki ya Mbak. Dolares rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani si dolares Aja suman lawang bagus tresna matur suwun Mas Bintar. Kakung. Yo. Bonojo, Widaya, Jack, Mentek Indasa, yo grup iki mau yo, kantek kabeh. Pela.
Rika. Terus aku iki kira bakal layu ora suwe aku bali iso sumanding Manus, iya toh. Cahayu babujanku hati susah mung kangen liramu balik rasa kangen gak bisa mari hamung mas kang bisa nambani Pupan juga sini lo waduh seliramu pak pujan ati senadyan sampeyan ketemu neranyen gede rasa das naku rena rasa kepacut tresno nanging ati mumbok gawe lara aku lho Dik atiku lara atiku biasa
biasa ae, Mas. Atri yo biasa. Lah terus apa? Ning opo sliramu tega Ora medhot. aku kaya tanpa dosa. Hatiku rakalan Destiku Rayu nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa mau nono mindo nono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Ojo lali pawelengku oke mono kemas janji-janjimu aku kan senyosa tuhu tak enteni nganti saelengmu si dolares GMJ video shooting Dimas Nada asik lo mas. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Kasuwun rino lan
balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae Aja lali pawelingmu uga mana janjimu aku kan setia satu tak anteni nganti saelingmu matur suwun Besar kagem Pak Kapsar Kantaruna katangane men Ruje dalu Ruje Amin sani Yo dado joget Kare saiki lagi Besar Mas Ari Bagong mugi Ruje dalu Ning kutha Solo Baros GWL jenenge nyanyi Baros GWL Mudolan mudi awalan bengi rasuka-suka nanging aja giget janji sayane bulan rajang bojo ing cemoro angin kang teka sasat gawa kening tresno tanyo bangawan sinarat sayaning bulan lir semedian aleramu kangenangan anggar sakdina pemas Ngesake kuwi mengesarono Karo warung liya ing taman suro Tak ora sepuh taman Baros indah kutha Solo papan kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali Terus aku ganggang mantingan Sing penting ki pokoke jogeti Harus iki Yo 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 Wong ayu sing tak tresnani Rina wengi sing tak impi-impi gegerku lang nang jam syuting Aku ora bisa lali Wong sliramu pepujane ngati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep parap so kapan ketemu sliramu sing tak tresno bojone wong liya aku wis kebacut tresno nanging hati ki mbok gawe lara ning apa sliramu tega terpaksa tetep tega aku kaya tanpa rasa
sesuk pakaryo neh. Lah nyuwun ngapura. Katripun santos katakan Sido Laras. Wonten kirang salahipun wantu jeneng agung pangapunten. Untuk pengatur kelambi lagi doa gadaya waridona. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun matur suwun. Sugeng pepanggihan sanes wekdal malih. Pun pamunten Pak RT Marimin nggih ugi pamiyar.